lagi di channel Edarati, channel yang siang hibur dimanapun Anda berada. Jo! Sore aku mau gawe konten, Bos. Gawe konten sih Mas Dimas, karo Mas Pagar, karo Dirafa, karo Dina kita iyo. Ya. Wih, terus wis to akhire mundur, tapi dene tetep marani aku pemirsa. Tak kira nek wis kesoren ki ora sido jalan-jalan. Mending iki kene rumah sampe agrib metu ke rumah. Lah iki umamane jalan-jalan be aku iki kenapa ya, Mas? Tiba mengecewakan. Maksudnya iki rasanya biasa sampai nanti sering bendino ngejar jalan-jalan ngono iki kenapa? Kayak kebere carang. Apa? Rasanya perih. Perih? Lah berarti lah orang penak ambil aku. Nek ora jalan-jalan suasu. Lah saya tuh. Tak bersno iki. Kok iso? Tapi ditulis. Ini kis seger tangan cokro kok. Makanya ojo kasar ambil aku. Deh, kayak tepek gitu. Anu, sampai nanya lagi. Cakep, lucu lu kok sama. Aku jauh. Karena rata birane uang. Jauh. Oh, nanya lagi ojo asu. Mama. Bisa. Pesapa lah, cakep. Alah. Enggak bodoh di luar akeh. Tak tua apa deh sampah ini teman. Buat sampah kene piye? Wah, aku mangkel pemirsa. Sampai jo sasu-sasu ae. Padahal nek ning cat lho sayangku, cintaku, duniaku, kekasihku. Wah, tak aku carang. Wes guys, perjalanan dulu. Nanti di syuting lagi. Cus. Mampir numbasno Dek Rafa, guys. Senengane iki lho Bukes. Bukes menu Mak Iba. Oh iki hargane. Sampeyan yo doyan. Doyan. Sing doyan. Sing doyan apa? Doyan iki tosane iki. Bon rokok tosane. Oh, lan jenengan dasare niku jam pinten to, Mak? Jam 04.30 sampai sak telase ngoten nggih. Sampai sehabisnya lho iki mpumpu banget guys. Nggih. Ana sing kacang, keju, meses, nanas, pandan, original. Nek Dek Rafa senengane sing meses sampe pandan. Be original. Ini sekalian numbasno Intan juga dadi ben podo karo Dek Rafa dan Intan. Wis sampai rumah pemirsa. Ku bar kondi. Aku di warung Mbah Yi. Ngapain? Ada ruwek-ruwek nih, gak njaluk uncer bunda ya? Dia mang iki mang keramas ya mbak, urung rondok garing cek telur sih. Oh no, iki lo dibuka Bukes, kau wes suwi tau gak? Anu Bukes, kau sih buat apa? Makasih buat. Asih, Mas Dimas. Baik, tapi di bawah. Mas Dimas. Mas Dimas mau apa berbeda? Mas, Mas Dimas baik, ngono lo. Ya wes, tapi kangen aku ya? Enggak, Mas Dimas Mas kok. Duh, tangan lu rapopo yuntin lu. Nek Mas Intan kenapa? Ya Mas ku ya. Dah ya kenapa? Kok popo Mas Intan ya? Kok popo? Tangan ya. Kayak juga seneng tuh. Ada yang dunung Mas ku bering ya. Mas bermagriban guys ya, tadi ini lagi Intan, ini lagi Rene.
Bu ning ndi Dik Mang? Kok Dik Mang gak wis bar makam ajarene bule adek mak meneh. Mak opo Dik Mang didulang Mbah Kong? Didulang kuwi lho apa jenenge? Jangan nangis diingi bocah. Normal ora. Oh iya. Bunda marah-marah menengae. Karo Cembet-cembet mau aku jipuk sing akeh toppingnya, jadi enak sing original, enak sing nanas, enak ning coklat. Intan maaf sing apa itu? Coklat. Coklat. Yes guys, nanti dilanjut lagi. Ceritanya Mas Dimas lagi milai pemenang guys, kanggo giveaway. Hah? Giveaway. Nganggo giveaway. Jadi mamane yo apa jenenge giveaway nggo para pemirsa sing menjadi penonton setia dari awal Mas Dimas nge-YouTube sampai sekarang. Kayak ngono kuwi. Ditunggu ya guys, giveaway-giveaway lain kok ngenku juga. Kurane sing urung tok ya. Karena akeh. Suake banget bro, 5000 komentar. 5000 komentar satu postingan guys, tak ada nih. Aku deka yo ngono kuwi nek angger gawe ngono kuwi mesti sing komentar 1000 2000. Lah aku be Mas Dimas sih ngono kuwi ya nek gawe iseng-iseng guys. Wong aku malah pertanyaanku warna kesukaan Mas Dimas. Yo ditunggu. Kayak ngono-ngono kuwi. Apa? Sing urung YouTube, seni YouTube neng. Iso kok ngene iki yo berkat panjenengan kabeh guys. Tak ada nih. Walah. Tanpa panjenengan ya urung tentu iso kayak ngene iki, dadi yo aja bosen-bosen mensupport keluargaku, keluargane Mas Dimas juga. Terima kasih untuk yang sudah mendoakan, semoga doa baik kembali pada yang mendoakan juga ya guys. Doa terbaik pokoknya untuk pemirsa semuanya. Iya kan ya. Wes ya Mbak Indah tak milah Mas Dimas ya. Nah. Piye ra oleh. Asian guys. Aten guys, nanti dilanjut lagi ya. Cus. Ibu seneng, alhamdulillah. Gedek no mas. Sampai anak. Tak sama Pak Lipa itu mau. Ini ngarep kabah. Ini gue Jabal Rohmah. Ini gue Jabal Sur. Ini tak terus, tak foto Mas Dini. Ya Bu, amin. Ibu ngelak terus dong. Melok bangga sampean nih sama inspirasi canom nom Mas Din. Amin. Ibu sangon nih. Mikirnya tadi di L'Oreal Mas, terus kan ada uang saya juwon-juwon menunggu ke atas nama no sampean yo Mae Mbak Indah. Karena ning jalan-jalan menunggu kan enek wong tukang nyapu, enek wong sing tangane tukel, ngono kuwi Mas yo. Assalamualaikum aja. Halalan halalan ngono maksudnya mungkin dekne yo jaluk sedekah, jaluk sedekah mungkin ngono karepe yo. Langsung tak nek no ngono tak ijolno ning gone tower sing dhuwur kuwi lho Mas di karepe Masjidil Haram kuwi kan enek tower sing dhuwur jenenge Tower Zamzam. Kuwi ning sore kuwi yo enek koyo mall, terus enek money changer, money change ngono-ngono kuwi Mas Dim kuwi ijo-ijo dhuwit kuwi. Mbak. Iki nek iki tak gondol Mas ngalon ngidul. Aku wali terus amin. Pemirsane aja lali mbok celuk lho Bu. Kabeh nduk enek sing ben ora diseneni bojone apa njaluk Madewa. Wabeh tak sebut. Pokoke sing DM kuwi tak waconi Mas meskipun ora tak bales tapi kan ibu moco. Sesuk ibu cuk, sesuk ibu isuk jam 3 pagi waktu kene Mas. Waktu Mekah, ibu sesuk budal ning gone Masjidil Haram. Maksudnya ibu nek budal isuk kan adem ya Mas. Arep tawaf, arep sa'i kan adem. Pocarane setare juga mikot kuwi ning gone apa kuwi jenenge Masjid Cikrona kono numpak taksi 20 real. Mbak, 20
Korea di Indonesia no ya 80.000 lah le ngono. Mbak. Terus mikot ning kono piye, Dok? 6 dikek 100 juta, Mbak. Iyo aku ro, aku delok konten iki, makane aku nek gak tuku ono pulsa. Aku terus ora iso delok konten, wis sing tak sedek kok dadi aku kok tuku ono pulsa iki sapa mantau keadaan. Aku mantau wis mbok tukokno. Muga-muga rezeki nem karo Mas Dimas koyo Nagita Sapina karo Raffi Ahmad. Amin. Nah, DKI Mas Dimas DKI kan yo Mas Dimas tahu ngomong ning jenengan ya Mbok, tahu sanjang ning jenengan. Janji apa ya, ngekek ya aku mahar. Lah terus dibuktikno ya Mbok. Aku ki kate terus delok konten ya Allah. Tak seluki kabeh. Aku ki yo doa ngene barang le sa. Pripun, Bu? Ya Allah. Muka-muka aku sesok nek ewah ngantene Mas Dimas diparingi kelancaran, diparingi kemudahan. Yo termasuk ning jero doaku yo enek Mas Dimas kuwi. Pemirsane sampean, pemirsane Mae, pemirsane Indah, pemirsane Bayi, pemirsane Repa. Tak dongakno kabeh Mas meskipun ora tak sebut jenenge siji-siji. Niate opo tak sampaikan kabeh. Sing garis dua, sing lagi sakit, sing lagi berceluk. Wet cikile loro wis kabeh Mas. Sing lagi duwe utang muga-muga rezekine lancar. Sing golek pekerjaan, sing golek sekolah kabeh Mas tak sebut. Nanti kita pun makan jenengan bu. Sudah makan bu. Sedulur empat teko kan sehari 3 kali Mas. Oh, enggak prasmanan bu. Enggak prasmanan. Enggak makannya. Nek koyo ibu niki makannya neng kotak-kotak Mas. Tapi nek koyo Nagita Slapina aku prasmanan Mas. Sampai tak tunggak nombe Indah. Sampai nih sok budal kaji puroda sih. Koyo Nagita Slapina. Amin. Apa muka rumah kon subur. Amin. Ibu es ngene sok tekan kene iki salah alhamdulillah Mas, kepanggilan. Lebaik Allah, lebaik wes seneng Ibu. Ya wes nek ono Mbak. Ya ngono aku pokoknya. Besok mang Ibu tuku pindang le, pindang. Pindang dibumbu sambel tak tekoki kuwi uangnya TKI sok Jember tapi wis kerasa neng kene, kuwi mang ibu ndek ingi tuku begedel karo OTOT 10 real. Itu udah mateng kerasa, atau masih masak, Bu? Udah mateng. Kene wis gak masak le, pas kae to lho, pas haji besar kae patang dino brai gak enek makanan, ibu masak dhewe. Ibu ngroncong sego terus tak maem karo abon. Ada tempatnya to, Bu? Enek. Oh. Ibu ditukokno Mbak Indah ngene iki dek le. Apa itu, Bu? Iki. Oh. Dadi iso nggo gawe kacang ijo. Dadi kan dek nane titip amanah kacang ijo. Kon ngekeki mangan doro. Saurunge tak pakano doro, pangan ibu dhewe tak gawe kacang ijo le. Kayak dere. Alhamdulillah. Kenapa enggak dere? Acara ini. Terane to. Kanjeng. Iya. Mas Dimas itu buku buku terus. Yeah. Di hotel berapa orang toh, Bu? Orang Indonesia. Sak kamar 3 le. 3 orang. Nggih. Yeah. Kemarin sama Mbak. Main nembe Facebookan ya, Bu. Orang nek TV. Oh, TV. CCTV sana itu, Bu. Cah iki gak tekno mantu meh, Bu. Teng Arab niku enten temen nangis mboten, Bu. Teng Arab kenapa, Le? Ada sinetron ku menangis mboten. Gak, iki tak dohno IP-ne yo. Nggih. Kan jenengan biasanya nonton ku menangis. Iya, iki ge enek lho iki acarane ngene-ngene tok iki lho. Lha iya. Bahasa Arab kabeh ora enek sinetron Indosiar ge enek lho ngene iki. Nah, niku India niku, Bu. Mboten. Ke Arab. Ya. Untuk
Arab-arab ini. Jadi nonton TV jenengan kira napa jenis sanjang amin amin nonton Bu sepatos kijabah. Nek orang doa no masuk amin amin. Kan bahasa Arab Bu. Kan bahasa Arab sedaya. Maksudnya, le tak ceritani toko-toko itu tulisannya yo Arab, panganan-panganan itu tulisannya Arab, Arab tan. Kok yo kudu tak ijrah restoran itu tulisannya Arab yo rok restoran. Terus menurutku yo restoran tak ingeti, terus soalnya ada tulisannya yang restoran. Udah ketemu sama YouTuber sana Bu, nasabah sana mungkin. Sapa, udah pernah ketemu nasabah dari Indonesia? Penonton, mas penonton. Nasabah dari Indonesia. Cari tani, Lim. Seru gitu. Ibu pas neng Mina, yuk. Gak. Ibu pas neng Mina, pas apa lempar jumroh le, yuk. Gak. Lalu, anu, soko rembang, anu soko Aceh le. Saya lihat-lihat pas antri lah, gue antri di kamar mandi. Apakah ini Ibu Yuni, ibunya Mbak Indah? Langsung masker tak cungoplok lah, tak cungoplok terus. Ya Bu, Ibu dari mana? Saya dari Aceh, Lok Sumawe. Terus saya seluruh soko Rembang. Terus Ibu dijak foto lah, dilebok lo neng Instagramnya nek wong papat. Dan itu waktu lempar jumroh bukan keliru ke kepalanya orang kan, lempare. Siapa tahu kok Bu kan pas Ibu capek gitu kan. Alah, kena sepurane. Nego diusla terus terakhir neng Akobah le telu sampai dilempar. Ibu ki kan enek dua pilihan le. Nafar awal karo nafar sani. Nek nafar awal mau telung dino le lempar jumroe. Nek ibu cukup nafar sani. Ben Abdul dadi ibu petang dino neng Mina le. Wis biasa iso-iso ne ibu ndendungo. Bu itu 3 hari jenengan lempar jumroh. Iyo lempar. Nglempari terus mboten capek. Ora ngono, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Pitung krikil, putus ngaleh liyane, yo terus terus dino utawa lempari ngene yo gak lele. Lah iki nek menawi lempari terus sak trek kan nek digawe napa niku nguruk ngapa. Yo gak lele nek itu ngaleh. Iki ndel-ndelna trek Bu. Timbul. Nek tikang dinten kan tikang dinten ibaratnya jenengan nglempari kan untuk sadam utawa kita iki nguruk. Niku Bu mboten nggih. Oh, gigi. Terus Bo, omongan Mbak Intan, Bo, gentenan iki lho Intan wis delok-delok ket mang. Tak kinten kok, Bu. Ibu seneng. Sampe kok salah, Mas, kok ngene pas abah. Kulo gini ngali Mas Dimas. Alhamdulillah. Terus ibu dikei susu le. Ibu dikei susu, dikei apel. Terus ning kono ki akeh berlomba-lomba ngekei pancen. Dadi bendina Bu Yuni ki dikei terus. Alhamdulillah. Kangen ora Mbak Ibu? Kangen nah. Halo, Nduk. Halo. Jajal piye nek ngomong kangen ning Ibu? Kangen nih, Bu. Alhamdulillah. Tek wajam tek aurane dadi gelap kena opo, Nduk? Iki aku ning Gasebo iki. Gasebo. Tak pindah ning padangan piye? Wis padang. Dimasakno Mbak Indah opo? Nek mau masak opo, Mbak? Jangan diri. Oh, aja saru. Sing bareng. Oh, nek mang sayur asem. Jangan asem. Sing selira. Ambek tempe goreng. Tempe tak cerita. Guys, ki men telepon sik yo engko dilanjut lagi. Bye.